Nggih, mengke kula pinangkani Bapak. Sing pengen lintang asmara mriki ngersake Niken Salindri. Kepengin siapa? Niken Salindri? Oke, mana semangatnya buat Niken Salindri? Beri tepuk tangan yang meriah. Kita tampilkan waranggana yang satu ini yang sangat fenomenal, artis cilik, owner dari Campur Sari Mayangkara. Siapa dia? Alah ra semangat. Niken ngono lho. Siapa dia? Siapa dia? Siapa dia? Kita panggil Niken Salindri. Selamat siang, Nak. Siang, Mas Bambang. Iya. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Rene. Nyapa kok wajahmu cemberut ki nyapa? Tidak. Wong ki mbok ra usah sedih-sedih ngono kuwi. Lo kan ini terbawa suasana lagu toh, Mas. Ning yo apik lho. Sampeyan ki multi talent, ya toh? Iya. Lagu ambiar yo apik, lagu sing model klasik yo becik, dadi fragmen winginane main ketoprak, dadi Suminten apa? Suminten apa? Suminten Edan. Suminten Edan yo becik jan luar biasa. Iya. Kuwi ora gerwong oleh kanugrahan sing kaya ngono, mula kudu mbok syukuri ya, Nak. Iya, Mas, aku bersyukur kok. Iya. Nek saiki dadi wong sing pinunjul, aja dadi wong dangak, dadi wong ndingkluk. Contonen ilmune. Ya ora ketok arep nyawang dalan ndingkluk terus ya kesandung. Anggite ning ngarep ora enek. Maksude ndingkluk ya ora kok kowe ndingkluk karo mlaku koyo arep golek aku rosok kae ora. Ya terus piye ujarmu ngono lho. Maksud saya itu bila kamu menjadi suatu figur, kowe kan saiki kan wis artis. Lek kowe wis dadi artis aja dadi wong sombong, tegese kuwi aja ndangak ning kudu ndingkluk. Ndingkluk ki ora kok ndingkluk kowe mlaku ngene iki ora. Iya ning tegese kan kowe mau kan ngomong. Berarti lek wis dadi artis iki ora leh sombong. Ngono bae lek ngomong ki sing kepenak ora leren ndingkluk ndangak ngono. Lho ben apik. Ben apik. Ora leh sombong, ngono kudu anda pasok. Ora leh sok semuge. Kabeh wong ki harus bermasyarakat. Kudu apa jenenge apa lek ngarani ngene iki? Wong nyemanak. Nyemanak. Istilahnya Jawa Timur ki nyemanak. Nyemanak utawa semedulur. Ya, iki alhamdulillah dhewe iso ketekan ning gone Sragen ning gone. Ngantenane Mbak Lucy kalian Mas Lut. Mbak Lucy kalian Mas Lutfi. Mugi-mugi tansah dadi nganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga bahagia tentrem mulya tur raharja. Muga-muga tansah panjang berkah barokah. Panjang umure. Mugi-muga dadi manten sing mimi lan mie goreng. Mimi iki gandengane Mintuna. Mintuna. Lah iya. Goreng. Lah kana mimi Mintuna dhewe kan mimi lan mie goreng. Misuun. Heeh didongake muga enggal pinaringan putra ya, Nak. Nggih, amin. Niki wonten pamundutan kenapa saking Mbak Manten kan Mas Lutfi. Sabar. Inallah Mas. Iki ngomong lho, Mas. Paham lho, Dik. Yen aku ngomong ki mbok dimirengke ngono lho, Mas. Iya, ning Mas Lutfi. Ora terus ngomong-ngomongan karo liyane ngono kae ya atiku ki ndak sedih to, Mas. Sedih to iya sabar, tak omongane sik ya. Sampeyan tak omongane sik, Mas Lutfi. Mas Lutfi. Panjenengan menika kados pundi? Dipun timbali kalian nduk niken panjenengan meneng. Mas sabar Kakak Mas. Tong. Kayak diapane? Urang ya urang kok terluka mosok kuwi terluka apa kok iso muni Sampeyan kok dereng nggih Kang Mas. Urang. Injih Kang Mas. Nyuwun pangapunten ya Kang Mas. Mas Lutfi. Tok. Sabar Kang Mas. Iya, sabar. Ora usah. Mas Lutfi ampun ditukani. Ora bakal tak. Tentu minta setting kali Mas Lutfi. Ora.
edan apa piye lanang apa ndas. Gentang, kok gentang. Kowe rasah anu bar. Apa ya tuman terus ketoprak mbok tabi dangdut iki. Mas Lutfi. Iya. Ya Mas, ya Mas. Wes sing menika cengkok patet goplak kan. Apa ya tuman sinden nek suarane gruguh kaya wong gering. Men Mas Lutfi nyuwun pangapunten nggih. Kalau kendang dijual. Iki kok tak bandemne ndasku lho. Tenan iki kok tak bandemne ndasku. Jangan, ini sepatu mahal. Oh alah artis es. Iki duduk bakso, duduk bakul bakmi. Bocah kok sak grup kok ora mari-mari ki ngapa to Jan? Kamu jangan memegang sepatuku ya. Iki sandal. Tadi. Bapak Ibu ngasal mati. Digawe iki loro-lorone ngono lho, lorone lho. Oh anak sih tenan. Beda lho, sitoke iki modele ngono, sitoke ngene lho. Apik to? Apik apa? Iki sandal kok jahitan celana jin iki ya enek. Iki sandal kere yo ngene iki. Sampeyan syuting to, Mas? Iki lah yo sisane celana jin to. Artis ya artis ning yo kerene aja nemen-nemen. Kate suwe-suwe. Kamu udah ngerti itu limited edition. Iki mesti layak ndengi Pak Soleh goleki celanane. Mbok. Iki nggone Pak iki pas lho. Ora ya Kang, ngono lek kutuku ki di Jakarta lho. Iki nggone Pak Soleh iki nggone Yuwin ki sabu sandal wedok. Oh bocah kok. Sabuk-sabuke melok kandel ning ngono kuwi. Mas Lutfi. Mas Lutfi, Nyuwun kalian Mbak pangapunten. Lucy, pangapunten mohon izin, apakah ada permintaan lagu atau request lagu? Apa mbok parani rono to, Nak? Ya. Iki lek ra di ne. Ya Mas, ya Mas. Wes mangga yo Mas, yo Mas. Lho. Suminten. Klaro, goblok. Suminten. Ngawur enak garwane aja sampe mbok konokne. Lho ora apa-apa kan aku jek cilik. Lho cilik aku wedok ora pareng. Lho nyapa? Iki khusus karo Mbak Lutfi, Mas Lutfi iki wis tak anggap kakangku dhewe. Semono uga ki Mbak Lucy. Tak anggap Mbak Kuyuku dhewe. Mbak Yuyuku dhewe. Kok iso Mbak Yuyuku dhewe. Mbak Yukuyu. Mbak Yuyuku. Mbak Kuyu-kuyu. Yes, iki diaturi apa? Nembang? Ya, ada permintaan lagu apa? Monggo. Nemu? Oke, Nemu tresnane. Nemu kowe pasati ambiar-ambiare. Iya. Pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane. Iya, curhat we. Ora ya, ora. Wong aku ra ndeyang kok. Ora duwe yang. Ra ndeyang. Lah aku ki sapa ya? Hah? Lah aku ki sapa? Kowe iki yangku. Yangkung. Sudi. Yangkung. Iya yangkung. Ya, ini mau foto dulu mungkin? Oke, ya, foto ya, dulu. Ya. Foto dulu. Ya. Ini kan pinggir, wes ra usah. Solek gede lek ngene dhewe ya. Heeh. Agak geser kiri. Aku tak jejer karo Mbak Lucy wae. Ya, wes sembarang. Geser, Dok, sampai ke ratan, Dok. Hitungan ke 100, iya. Oke.
Ampun bengok ngoten lho Mas, mungkin aku karo Mas aku diatur karo tukang foto iki nyapa ya? Piye ta bocah iki kok ben gambare apik, mula aku ki ora tau lho diatur-atur karo wong liyane mbokku dhewe iki. Wani ning ngatur-ngatur aku ki lho. Kon belok ngiri, belok nganan. Tak omongane ya. Nyuwun sewu Mas foto nggih, jenengan ampun ngatur niken, soalé niken kan nggih anu nggih to. Nggih, ampun ngatur niken, soalé niken niku lho nggih to. Nah, kowe kuwi oho. Wis tak omongi. Kamu itu oho. Lah nyapa? Orang Heeh. Gila. Otaknya. Ya, ngaturke nemu. Ya. Ja. Terima kasih Pak Manten, Mbak Lucy dan juga Mas Lutfi. Ya. Oke, ya, kita kembali ke habitat ya, kita ya. Ya, balik neng kandange ya. Kene. Ning ning nong, ning gong, ning neng. Mantane metu tabi. Mantane. Tung. Mantane arep ning kamar. Mijelipun pinanganten. Saking sasana Panti Jompo. Pati Jompo. Pinanganten kakung Sumawana Putri, repepeh lampahnya. Sing wedok ayu sing lanang kaya gringingan sikile. Kaya asu gitu. Betul. Tumuju wonten ing sasana pawiwahan. Sing wedok sehat sing lanang stroke. Ning krak. Sing wedoke ayu cakrak, sing lanang raine kaya cikrak. Ning krak. Sing wedok ayu cakrak, sing lanang raine kaya cikrak. Apa cikrak to Mas? Sing apik to. Apa? Kayak bangka. Padha ae kaya. Padha ya. Heeh. Alhamdulillah nak. Tisu, aku minta tisu. Mana? Oh iya. Yes. Iki luar biasa loh nak. Tamune ke jam 8 mau loh. Masa? Sampeyan tanya bapak-bapak yang duduk. Jam 8 nganti saiki. Loh, jam 8 nganti saiki mergo. Mongko ki Mayangkara ki arepe sampai jam 4 lho. Ngawur ora? Hah? Ini nanti Mayangkara akan selesai bila mana solar genset habis. Ya Mario Dadi dhewe. santake solare genset. Mario dhewe wong aku mari ngene ya arep ning Yogya. Ini tadi Bapak Ibu mohon maaf menunggu lama karena nduk niken tadi habis dari Batu Malang. Dari Malang. Karena ditanggap oleh PJ Wali Kota. Ya. Terus menuju ke sini nanti malam bablas ke Jogja. Purwantoro. Iya. Jane sinden pobis jane. Kernet Mas. Ya. Kok iso iki sing nenggani akeh banget loh pengen person ikan salindri iki kaya apa. Tapi ini kita biar ada suasana baru kita tokkan sinden kecil. Iya. Iya, ditanya dulu dong namanya siapa, dari mana, kelas berapa, dan nomornya berapa. Loh, entek napasmu. Ngomongnya kalem-kalem itu loh. Ya itu ditanya dulu namanya siapa, umurnya berapa, kelas berapa, dari mana, nanti kesini sama siapa. Lah dalah. Kentean napas ini loh. Itu ditanya dulu Mas namanya siapa, ambekan sih. Terus ditanya Mas kelas berapa, ambekan sih. Ngono. Orang yang ambekan keleng mati kok. Lah kowe kentean napas. Ayo ketoke kok keturunan Cina to, no? Oh, kayake lho. Masa kayak aku no nek. Aku ya Cina. Cina mendring. Endi? Kok mikir-mikir. Aku Cindo, Mas. Apa Cindo? Cina Delogo. Cindo Cina Indonesia. Cina Indonesia. Hayane homas sese sangsila cuwi lanseng ya. Owe. Cuwi lanseng. Ni homas sese mau nyanyi nanti campur sali. Hanya campur sali laku paling asik di hau asoy ge boy. Amit ngomong apa nggih? Ngomong apa niku? Loh. Oh, berarti dhek udah wong Cina. Udah wong Cina. Wong Jepang maling. Heeh, Jepang ya. Haru kudu Ajinomoto. Haru kudu. Apa itu? Hai, sor. Kaiser mutar ya. Wong Jepang. Hai. Oh, ora mudeng. Sini sayang. Sini. Wes tase dekek kono ora ana apa-apane dadak gaya. Alah, cilik wis kotangan jane kotangi apane ya kan. Kowe iki yo mbayangne mbiyen wis sakmene iki. Cilikanmu yo ngene iki. Lho,
biyen ki. Heeh. Lah ya. Saiki sampean ayu. Aku biyen ki cilikanku ki kotangan yo an Mas. Lho lah ya. Ning kan gara-gara aku ki luwih lemu teko legit. Heeh, legit. Aku ki lemu banget to. Biyen awakmu jan kaya kae gendul kecap kae. Ora waya tukul nggonan pas tukul. Kaitan. Ngono diomongne. Ya kan biyen to, Mas. Biyen, heeh. Biyen kan nganu, sampean kan saiki nganggo kembang melati. Nuwun sewu Bapak Ibu, biyen niku lek niken nyinden, niku mboten ngagem kembang melati ngeten iki. Kembang setaman omong. Kok kembang setaman ora? Ora. Apa? Kok kembang api? Blonyoh leng kuping. Lah kembang apa? Kembang kenikir Bapak Ibu. Dadi dhuwur dikae sambel pecel. Arepe nyanyi ndledek pecele. Kulupan tok Iya. berarti. Ditakoki iki. Ditakoni to. Nah, selamat siang. Selamat siang. Iya. Selamat siang. Iya. Siang. Jawab iki ya siang ora selamat siang. Iya, aku ngerti lek iya iki siang dina iki ngono ya. Iya, selamat siang. Selamat siang. Ketoke gegeden ceplek iki ketoke. Ketoke gegeden ceplek. Gelungane. Kepangan dulu namanya siapa? Iya, nama saya tuh Legit Mustika Pualam. Oh, Legit Puspita Kualat. Mustika Pualam. Eh? Mustika Pualam. Oh. Mustika Alam. Mustika Alam. Rumah kamu jimat loh. Mustika Kuala. Mustika. Panggilannya siapa? Legit. Eh? Legit. Sing Legit. Legit. Ijo ya Legit. Ijo rasa menteleng ijo Legit. Iki ketoke sok tuweke. Legit ya. Iya, kelas berapa sayang? Kelas 4. Wah, kamu 4 SMP. Tuh. Emang SMP iki nggur sampe 3. Oh. Lah iya. 4 kuwi SD. Lek SMP kuwi 1 2 3 utawa saiki 7 8 9. Oh, ngono. Lek saiki sampean kan kelas bro? Kelas 1. 1 SMA. SMA. Berarti kelas 10. Nah. Oh, zaman biyen ki anggarane ora enak hitungan 9, 10, Ora enak. 12 ngono kae enak. Wong Ya, biyen enak rung kursi iso loro hitung-hitung. telu. Heeh. Ini dekat Mbak Niken. Iya, Iya Legit sih. ini aslinya mana? saya aslinya Sragen. Seragen berarti kene bae. Kene bae. Terus kene ning gone rumahmu tadi berapa menit? Berapa ya? Berapa jam? Menit. 15 menit. Iya. Jangkrik sapa to sing rokok tak patenane ning. Ora nek sing rokok iki. Ora nek to. Wah, alah kok angger mateni wong nang rumah saku. Halo, Mas. Wis sinden wo buron. Tak patenane rokoke ngono lho iya, Mas. iya. Ada Mbak Niken. Hah? Yang rokok. Siapa? Itu loh mas-mas yang bawa itu. Lho, cah Lagi cilik lho, jujur lho. jujur lho, Siapa? cah cilik. Ayo, siapa sing rokok? Sapa ngerokok Ayo, tugel sapa Itu dase. loh rokok? Mbak Niken ada sapa-sapa itu loh Mbak Niken. Iki yang ngono cilik tumbak cucukan. Lah kuwi lho. Iya wis tak meneng wae aja. Iki lambe goder ya nang. Ndak nyanyi apa? Nyanyi apa? Lho, Pak Ibu. mbok apane? Lah aku ki anu kok penasaran kok. Lah penasaran mau mbok ngenekne iki karepmu piye? Mbok apane iki mau? Lah kok sak cepuk ngono lho maksudnya. Sak mangkok. Ya, lagunya apa lagi? Besok besar cita-citanya mau jadi apa? Maling. Kayak Mbak Niken. Kayak Mbak Niken. Iya. Mbak Niken itu jadi dokter loh. Iya. Lah dokter apa? Dokter larang nok sekolahe ora usah dadi dokter. Loh, Dokter wis mbayare larang tulisan. Saiki ki aku ki wis dadi dokter loh Mas. Nah, apa dokter tulisannya ra kena diwaca? Dokter cinta. Oh. Menyembuhkan perasaan seseorang. Oh, la la la. Dan sekaligus membuat luka. Allah, akeh ndi marekne karo nglarani. Akeh ndi. Akeh nglarani deh. Ya, ya, ya. Lagunya apa sayang? Oh itu ya, ya. Urung, durung. Apa lagunya? Apa ya? Apa bunda? Ini Apa bunda? klasikan dulu apa-apa? Pujaning sih? Bisa? Bisa. Oke, oke. Aja puja ning se ranyang kok. Ning se ranyang wonge repot. Ya enake puja berarti. Puja sera. Ya lagune puja puja ning ningsih. se. Oke, Bapak Ibu semoga dipun pirsani sarengan menika nduk Niken Salindri kalian nduk Legit sesarengan campur sari Mayangkara Niken Salindri. Lah, sumangga. Oh, anu Nisa cemburu. Kene ya, kene. Sini. Nisa cemburu. Kene tak gendang ya, tak gendang ya. Sini. Ya ke Mbak Niken ya.
Paranono. Maaf ya. Iya. Adike nesu. Salim dulu. Walah, cium dulu nggak boleh marah. Oh ya wes bene sik. Anu CTM-an bintang turu nduk. Di CTM ae. Ya ngono wi ta ra penak. Ya saking Kerja nggawa anake ngono wi Mas. Lho, kuwi sapa ta ki? Anakku. Ya Allah, bapak endi to? Bapak endi? Bapaknya rong lahir. Apa ya tumon anake wis bapak. Bocah kok ini legit luar biasa loh, Nok. Ya, iki kepengin dadi kaya sampean. Semoga tercapai cita-citanya. Ya. Moga-moga iso dadi wong hebat. Amin. Yang penting ndak boleh berani sama orang tua. Ya. Manut kali bundane. Ya. Sekolah sing pinter. Sekolah sing pinter. Asine ndak ngaruh sekolah. Kok iso gak ngaruh pendidikan kuwi penting, no. Iya wis. Ngono lho, sampean kan yo jek mlebu sekolah sik kerep. Ya toh? Sekolah itu untuk apa? Untuk masa depan. Kanggo ngudi ilmu golek kaweruh. Oh, Ngono ngono. lho. Lek masa depannya wis cerah. Ya tetep hidup itu lah ora ana ilmune, Nok. Kuwi bahaya. Kabeh kuwi kudu enek ilmune. Kudu enek ilmune. Iya, Dadi kudu sekolah. Wong sekolah ki enek adab istiadat. Iya ndak, mendidik dan membentuk karakter. Kuwi lho Nak, sekolah tujuane kuwi. Ngono lho. Ngono. Duh, kowe barang kuwi lho. Nyapa Ora aku? tau mlebu ngono. Akan homeschooling. Paket C. Kok paket ora apa-apa ya. Iki piye nyanyine apa? Lagi Oh, dong lagi. nyanyi lagi. Harus mengeluarkan suaranya. Saya Powernya kurang. bisa langgam ndak? Langgam. Bisa. Langgam apa? Jambu alas, Mangkupurel. Lho. Kok iso mangkupur? Kuwi dudu langgam kuwi. Langgam apa? Kadung Tresno. Udang kuning aja. Kodang kuning, oke. Bodang kuning pas niki wae pamundutan saking Pak Sis. Oke, ya. Pak Sis wae ngersake Dibawani ya, dibawani ya. Dibawani ya, Nak. Iya. Heeh. Mbak Niken ben belajare ya saka sinden. Dari langgam-langgam ya Nak mbiyen ya. Oh. Ya ngene iki. Aku biyen ladrang. Ladrang malah. Cucur babuk. Kuwi gendeng patalon wayang. Duh, aku biyen langsung kuwi ya belajar kuwi. Wah, berarti hebat no kowe. Meletik langsung. Meletik sirahe. Ya coba. Nggih. Nah, podang kuning dibawani. Ya. Nadyan wujud temong paksi. Nadamu ya. Nadyan Sakmono. wujud temong paksi. Sri Huning musik. Udah ya. Kuwi lah Sri Huning. Iya. Adike kaget. Iya. Berarti Sri Huning itu ku manuk podang kuning. Monggo Pak Sis dipun midhangetaken. Ya. Nadyan wujud. Nadyan wujud. Nadyan wujud temong peksi. Goleki si poda jepi